Di barong rampak katuraken wonten karsa panjenenganipun para pepundhen Bapak Ibu tamu undangan saha panjenenganipun para adik-adik pandemen seni barong tari kerasi saking Riyo Manggalajaya kula aturaken konjuk paraga gati minggah wonten ing swasana tinarbuka ingkang angka sepisan kanthi sinengkuyung Alhesa Audio live streaming saking Arya Media Video Shooting Production Balus 09 Wedal sasana kula aturaken konjuk panjenenganipun para kadang-kadang para tangga barong rampak nggih badhe ngiringi wedal sasana keparang dun semangga katur Riyo Manggalajaya. Kula aturaken konjuk panjenenganipun para kagati minggah wonten ing sasana pagelaran Arinengga kang pinangka pangesuh saking keluarga agung Riyo Manggalajaya. Kasuwun hamaminta wonten ngarsanipun Gusti Kang Akarya Loka tunggal kanca ra kena nggodha tunggal guru ra kena ngganggu sapa sing ndisi Allah ing kono wahyune bakal sirna. Tunggal lembaka sawiji paraga gati kang pinangka panyepeng barong rampak arsa lumaksana wonten ngarsa handika sami atur lipur sawetawis wonten ngarsanipun para papundhen catur wilangan pinangka paraga gati barong rampak Riyo Manggalajaya kang kasepuhan dene panjenenganipun Bapak Sardi arsa tumuli kang pinangka pangesuh arsa tumuli anganti bokor kanthi giya hangobong kang wujudipun ponang dupa sak klapa-klapa gedhene kumebul-kebul kaya sundul-sundul antariksa arsa hamung tansah meminta wonten ngarsanipun Gusti Kang Akarya Loka mugi tumanduk para kadang-kadang saking keluarga agung Riyo Manggalajaya nggenipun ngawekane karya mugi wiwit purwa madya ngantos wasana kalisa saking rubeda
setunggaling baka sawiji barong riyuh manggala jaya kanthi hangisep wujuding kuku sing dupa kang kaobong dene kang pinangka pangesuh kang kukuse kumelun-kelun mugeng pangajap riyuh manggala jaya mugi hanjayeng bawana
Kiai dulu coy. Yo. Oh iya. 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 Ya Iya. Iya. Ya Iya. Iya. Ya. Iya. Ayo, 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 ayah. Yang dulu yo ya Tito oh wow. Oh wow, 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 oh wow. Wow. Wow, wow, wow. Oh wow. Oh wow, wow, wow. Oh wow. Oh wow. Oh wow. Oh yeah. Ya Tito. Oh wow. Oh wow. Oh wow. Oh wow. Oh wow. Wow wow. Oh wow. Wow. Oh yeah. Oh.
iya. Oh. Wow. Oh wow. Oh. Oh wow. Oh wow. Oh wow. Oh wow. Oh wow. Woi. Oh wow. Jadi cojoran jeruk cok. Oh wow. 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 Jadi tunggal kanca janggoda tunggal grura kena ganggu. Sapa sing dhisik ala ing kono wahyune bakal sirna. Oh, wah. Yo, ye ah. Woi, yo ah. Woi, ye ah. Woi. Ah, oh wow.
Oh wow. Oh. Riuh Manggala Jaya. Oh wow. Oh wow. Oh wow. Oh. Wow wow. Wow. Oh wow. Whoa. Wow. Wow. Oh wow. Whoa. Wow. Whoa. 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 Yeah. Whoa. Ah. Oh wow. Oh wow. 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 Oh wow. Oh wow. Wow. Yeah.
Ha!